Perkenalan, Ibu namanya siapa? Perkenalkan, nama saya Warse dari Desa Sidomulyo. Saya berangkat ke sini jam 5.30 pagi. Sama siapa? Sendirian, Pak. Kenapa kok jam 5.30 udah ke sini? Biar dapat di depan, biar dapat sarung. Berarti nggak niat ngaji, niatnya Ayo pengen niat. Niatnya pengen dapat sarung. Iya nggih kali niat. Mbak Tinten pengen ngrungokke teng radio kok seneng. Ben Tinten pengen ngrungokke ten radio kok seneng. Nggih. Terus penasaran. Nggih. Berarti baru pertama kali datang langsung di pengajiannya. Udah di Sumbersari waktu Yo, itu. Aku yo ora niteni sampean. Ya wong gak enek sarunge, pun kesoren. Ah, kula teng sandinge jenengan mendel mawon. Berarti pas niku yo tujuannya yo pengen entuk sarung. Nggih mboten. Ibu tadi pamit.